Mami, sampai bawah. Ada saya tahu raja. Bawah mana? Bawah sini lo. Cek. Berjekan Banyuwangi, Reina Peri, saya tahu sepi, ya, lawatan kembali, aku tiada. Ha ha ha.
sing ayo Mbak Dina. Iya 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 apa? Ya. Om minta lagu apa? Biasanya tembang Tresno. Iya, tembang Tresno. Tapi nggak saya entah nih, uangnya ngetok mas yang biru apa-apa. Nera gue usah lu gak sih jo. Eh, orang uang wedok dok sing mata duitan baju ya mata duitan. Alah ya ngomong lo. Sik, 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 ngetok ya sik. Entah nih ngetok nih. Taman juru sinar baru lo iki mi. Kene rong keduman ae Mas. Aja Mas. Piye to iki? Aku wis kadung disenggol-senggol barang bapakku iki. Gak tanggung jawab iki. Eh, sik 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 sik. Mel mel. Amel. Sik mel. Aja Mbak, engko ndak meteng piye kuwi. Kene lunga to. Tus. Dalem. Sik to sik. Kancane ya dipikir no. Eh. Pak, iki to. Eh, Pak, aku ngakep awake lho, Bapak malah demek ning kene ne lho. Pak, iya. Lek seneng ya seneng, tapi kancane ya dipikir no. Ya iya, aku ngene iki ora trimo, bokongku wis diserempet iki mau. Wis to. Eh, lho, bapake mulih demek ning kene ku. Kesenggolmu wis pindho. Nek ulone. Pindho lho, sampe pindho lho ya. Ayo, Mas. Dikucir, dikucir. Iya, luar biasa. Sinar baru pada malam hari ini. Kalian bisa saksikan lah.